sik tak dudu ya guys. Iki kenikirku ki akeh lho sakmene mbiyane. Iki lho. Sakmene mbiyane iki aku kan gak tahu masak kenikir iki. Soalnya juga enek bolone nang omah. Lagi daripada enek sing gelem ya tak weh nang wong ae iki. Wayu kenikire. Ben diurap. Ngene kan nek diwehno wong kan ya manfaat toh. Loh. Wayu ki. Anjing niki ya enak lho diurap, tapi sayang iki lho. Gak ana koncone arep masak. Cucu. Kamerane mari sing elek iki, guys. Sampai bingung. Sing ape dijunguk iku sing ngendi ngono lho. Saking akeh.